lali jeglekane ngantuk gatuk Apa? jeglekane iki lho. Lho kok ngadeg lali terus. Butel lah. Alah. Lha apa sedeng manune? Apa? Tipone. Loh, sing tak buntelke ndase. Oh. Ndase sing ketatap-tatap kuwi bathuk kok. Ngadeg yo, natap yo. Ora apal-apal. Lah ya kuwi. Ini wong kesel iki wayahe lah. Letak langsung merem. Iya. Tak bumi. Iki lho TV kadang kena kadang enggak. Alah, enggak kok ketiruk. TV ku ora kena sprene malahan. Kadang muni iki nganu ya, suarane sing enek. Jadi kok TV bisu lho. Ngono aku suarane aneh malah gambare sing anu kaya tawon mobile. Oh, Mapon iki rusak ora dijanjani malahan. Ampuh. apa nih ngono? Ya jalure paling. Oh, nek WiFi kae paling anu kena angkat di Oh, apa senggol apa kendho ngono? paling. Kabele. Lah iya. Kadang enek ngguwen anu ki suarane